Ngantos dalan Siliwangi tumuju ing Semarang saka Simpang Hanoman nganti Simpang Tol Krapyak ditutup saka tanggal 24 Agustus nganti 30 September 2020. Panutupan iki ana kaitane karo anane proyek dandan geometrik dalan ing Simpang Hanoman. Kendaraan gedhe lan bis dialihake mlebu tol lan kendaraan cilik uga motor diarahake mlebu dalan Subali Raya tembus ing Simpang Hanoman. Banjur kendaraan sing metu saka Tol Krapyak langsung dialihake mara ing dalan Pantura arah Jakarta. Mengkone bakal disediakake dalan kanggo puter walik ing sacedhake RSUD Tugurejo. Kendaraan kang arep mlebu Semarang bakal dialihake metu saka exit tol Jatingaleh. Pihak saka pejabat pembuat komitmen utawa PPK 3.1 Pelaksana Jalan Nasional utawa PJN 3 Jawa Tengah masang papan pengumuman ing dalan-dalan Pantura, exit tol lan panggonan strategis liyane. Lan uga bakal kerjasama karo pihak Jasa Marga kanggo nyampekake wara-wara bab panutupan dalan lan pengalihan arus. Halo lare-lare, saiki ibu arep nyontoni piye carane maca pawarta. Maca dhisik wae ya, dadine ibu iki ana buku, nggih. Sumangga disemak. Tari dadi prangan urip lan kabudayan. Seni tari wis dadi seni lan kabudayan tumrap bangsa Indonesia sing mesti ana ing saben adicara kabudayan. Ananging seni tari sing dadi seni tradisi wis padha ditinggalake. Masyarakat luwih seneng ndeleng seni tari sing luwih bisa nglipur. Ora ribet lan ora suwe kanthi jam-jaman. Miturut seniman tari saka Jakarta, Nanang HP, tari amung dadi tontonan lan panglipur. Kesel sabubare makarya pengen ndeleng seni tari sing bisa ndagel lan dadi tamba kesel. Ujare Nanang nalika diskusi rembug babagan tari. Tari produksi ing Balai Sujatmoko Rebo 18 April awan. Nanang sambat amarga seni tari sing kalebu seni tradisi wis wiwit ilang sithik mbaka sithik. Tari sing duwe mutu apik ujare malah ora payu. Kalah karo tari sing ora duwe mutu. Sing payu malah sing ora duwe mutu kandhane. Seniman uga diadepake karo kahanan wong sing duwe pawitan gelar adicara uga selera seni masyarakat. Seni tari didadekake barang dodolan kanggo kaperluan duit lan eksistensi karo wong sing duwe modal. Ora peduli meneh babagan tradisi lan nguri-nguri budaya. Nanggepi kahanan kaya mangkono, para pelaku seni tari banjur ora sumarah. Malah ana ditantang utawa tantangan kudu bisa nuduhake tari tradisi sing uga bisa disenengi masyarakat. Kuwi ora ditegesi nglunturake idealisme para seniman. Ananging uga tanggap karo kahanan. Tradisi kudu dilungguhake jejer karo seni modern lan kontemporer, ujare.
Salah sijine yaiku seni perangan saka urip lan kabudayan masyarakat sakbendiyane. Kapethik saka Solo Pos 7 April 2011.